Jalan raya. Enek bis saka kulon. Jelalah saka ngarep iki lho. Enek sepeda motor goncengan telu ora nganggo helm. Ya ampun. Mak wes. Waduh, perek. Bongko. Apa? Lah ku mas sepeda telu. Sing bongko sapa? Ya sepeda telu ya bosok no. Oh, simpangan kok bus. Eh, eh. Eh, rene. Kowe ngomongnya ngarepe ngomong simpangan sik. Panganan apa sing dicokot malah nyokot? Lambemu iso kurang jieplak panganan kok dicokot. Iki fakta, Dik, fakta. Eh, fakta tok ora usah mbok iket, ora usah kowe. Piye? Panganan apa sing dicokot malah nyokot? Ya ora eneng to wong. Aduh, Nogosari, Nogosari mambu. Rendah. Nogosari mambu. Aduh, aduh, malah cah TK kowe. Jemblem, jemblem. Ah, paut, paut. Kok nyelot ndek to sampean, Bos? Bikang, bikang. Ah, ora iso. Bikang bosok, Ora iso, Dik. Bikang ireng. Oh, gak iso, Dik. Katok, Katok, Dik. Panganan apa sing dicokot malah nyokot? Apa, Dik? Rempeyek. Rempeyek nyokot kon ndi? Rempeyek dirubung semut. Dadi lho panganan lah. Kita takonane wong gendeng kowe iki rumangsa aku tak tapuk lambemu. Nyapa kok peyek dirubung semut iki lho nyapa? Lah kesuwen. Iya. Cedak karo Solo, cedak karo Klaten, Sukoharjo. Iya. Aku niru wong Sukoharjo. Apa? Bakul jamu no, Jamu apa? Jamu gendongan. Lah gendongan kok digawe jamu apa kena? Ora wae kencur, Kencur, jahe, jahe, gitu ah. Kunci niku. Anu bakul jamu sing digendong lho. Lah setruk bakule. Ayo tak balik wis saiki ayo. Bakule setruk berarti ngene. Ngene mlakune iya. Kok kok balik koyok soto ya? Ya ampun, pokoke ya wis ngono kuwi. Bakul soto sing jadahi Bakul botol. Soto. Bakul soto. Bakul jamu sing jadahi botol kuwi lho. Bakul jamu Sing jadahi botol. Lah botole sepiro bakul mbok adahi botol iki lho. Bakul jamu sing digendong kuwi lho. Setruk bakule asam urat paling. Iya, heeh. Bakul jamu sing ning jero botol. Ah, apa ya cukup botole sepiro? Terus kok? botolnya diocak-ocak. Lah mumet ndase no bakule. Ayo jajal, bingung ora kowe? Jelas nih. Oh, gak ngene lah, penak-penakan wis tau roh bakul jamu gendongan berung? Urung. Urung. Basa Jawa karo bahasa Indonesia akeh basa Jawa. Lah kok iso? Umpamane ya, bapak sedang makan. Iya. Ibu sedang Makan. Adik sedang Makan. Percil sedang Makan. Saomah makan kabeh. Nek Jawa ora, Bapak nembe dahar. Ibu nembe maem. Oh, beda ya. Ya beda. Adik nembe mangan. Percil nembe badok. Oh. Oh, Lah, luar biasa. Iya ora? Beda. Iya mangan iki. Iya. Urung tidur, bapak sedang Tidur. ibu sedang Tidur. adik sedang tidur, kecil sedang Tidur. Saomah tidur kabeh. Bapak tidur kabeh, Bos. Jawa ora, Bapak nembe sare, Sare. Beda, Pak. Beda. Ibu nembe tilem, Iya, beda isan. adik nembe bubuk, percil nembe micek. Oh. Bah, apik dhewe kok. Apik wong aku badhok karo micek kok. Ini wong lanang-lanang ya. Komene ra genah. Lah piye to? Wong liya nek gawe jilbab solawatan ngene nek ngomentari Masya Allah calon uhti. Ya Allah, aku ingin punya cewek seperti dia ngono. Ya maksudku ya ngono kuwi, Bi. Tapi nek aku Ngopo? sing gawe konten, Komene piye? Komene ya. Info iclik. Bi, mosok dalan bayimu peteng dedet. Mbok germo Taiwan. Nek gak ngono dana SD entuk LC model piye ngono ae. Modele gak enek sing dukung aku untuk bertobat iki kenapa to? Aku yo ndukung awakmu kon tobat lho asline lho, Bi. Jenenge wong tobat ya ngono kuwi lho, tantangane iki abot koyo ngono kuwi lho, Bi. Aku ki pengen dadi wong apik, Cak. Setan kabeh kalian yo. Aku lho ngajak tobat awakmu lho malah disetan-setanke. Enggak suka aku ngono kuwi. Bi, mbok sekali-sekali awakmu iki nek ngonten iki nggo jilbab ngono lho, Bi, ben ketok ayu lho, Bi. Aku ki anggitku yo pengen lho, Cah. Gawe konten kuwi. Terus jilbaban, selawatan koyo santri ngono lho. Lah ngopo awakmu kok ora jilbaban, Bi? Masalahe aku ngrendhuweti kontenmu gek koyo ngono kuwi, senuk-senukan ngono kuwi. Gek anakku iki nang pondok, Bi. Aku asline rada enggak enak lho, Bi. Ngono kuwi aku wingi wis gawe wis diluk langsung tak hapus. Lah ngopo malah tok hapus, Bi? Lah piye sing ngomeni wong lanang-lanang ya? Komene ra genah. Lah piye to? Wong liya nek gawe jilbab solawatan ngene nek ngomentari Masya Allah calon uhti. Ya Allah, aku ingin punya cewek seperti dia ngono. Ya maksudku ya ngono kuwi, Bi. Tapi nek aku Ngopo? sing gawe konten. Komene piye? Kule ijik ngono ya aku arep dadi lonte lho, Mas. Tenan iki. Astamanalajim. Kok iso-isone ngomong ape dadi lonte iki lho. Ya amplop. Kowe dadi lonte, wayu. Nidas kabeh dalanmu, ra keduman aku. Asu. Malah misuwi. Tenanan iki. Mbok kira penak dadi lonte. Eh, saiki dadi lonte iku kudu duwe aplikasi. Lek kowe ngandalne mangkal, kalah mbek sing COD. Lagian lek kowe dadi lonte ya aku malah bayar no. Arep dadi lonte yo dipecat saka kakak su. Alah karepmu su. Tuku brambang keliru kencor. Tiwas aku wis mekangkang malah kowe kabur. Men, men. Mangan telo lawuhe bekecot. Aja gelem rondo lambene wis ra nyokot. Penampilan dan gaya hidup nggak mencerminkan tempat tinggalnya. Kirain juga wah. Tidak bisa. Tidak bisa. Lah nyapa ora iso? Wong kok glogok jaran. Yo, menurutmu ki lek rumahku elek, tempat tinggalku elek, ndak oleh masak sing apik ngono ta rumahku, gak oleh gaya ngono to. Ya disesuaikne to karo keadaan. Ngono ki yo adoh jauh sae. Ora nek hubungane tempat tinggal karo gaya hidup ki ra enek, karo penampilan barang gak enek. Lah nek nuruti gaya hidup ora cumpleng jase. Kok glogok jaran kuwi. Lek rumahmu gak pengen omahe elek, penampilan ndak oleh apik ngono. Penampilan omahe elek ya kudune penampilan elek. Lah iya ora usah meksa. Sing oleh penampilan apik-apik ini sing tempat tinggal apik, wong kok glogok jaran. Kok gendeng ya kowe iki kok iso rumah. Lah kowe apa gak ngerti nek aku gendenge gara-gara kowe. Nyilih cawete to kanggo kudung. Ning kene lho panase pol. Ben anyep. Menika aku ndek cawet, Mas. Piye to wong iki jane? Cawet kok nganti ra gablek ya. Kowe ki ora tau nggih cawet awan bengi. Lah ya ngowoh kuwi lho ora nggo cawet. Pokoke awan bengi aku ora tau nggih cawet ya. Aku ndak seneng, Mas. Iki jane masyarakat nomor piro to jane? Pokoke senenganku sing kari ngrogoh mak lewek ngono lho, Mas ya. Lah wong kuwi pengaman lho nek ra nganggo nek barang nyasar no piye? Lak ra sida kudungan ki nggo. Lek pengen anyep mrene tak keloni sayang, ya. Anyep apa malah ungkep kuwi. Kali delengkuk jaran. Cuacane adem. Enake nyapo ayo. Adem-adem ya enake ijlik nih. Ayo nyapo penake. Ijlik Bakso. Enake bakso. Enak apa? Ya enak ijlik kuwi. Pikirane rasa kotor ae. Lah piye tara ya cocok karo hawane lho. Rasa kotor ae pikirane, enake bakso. Ora ya padha ae. Padumu kowe mancing-mancing lho. Wong kok pikiran kotor ae. Bakso, aku ngomong bakso, ora liya-liyane bakso. Heh. Ayo bakso yo, bakso. Laktir, laktir ya. Wegah nek ijlik gelem aku. Ayo budal bakso yuk. Namine sinten, Mas? Mas Ono, Bu. Mas Ono. J. Nama panjangnya? Mi Ono. Mi Ono. J. Oke. Dari mana, Mas? Dari harapan palsu. Dari harapan palsu yang tidak pernah diberi kepastian. J. Oh, nggih. Terus keluhannya napa mawon nih, Mas? Loro pikir. Loro pikir, heeh. Ati mak teratap. Ati mak teratap, heeh. Jantung deg-degan, Bu. Jantung deg-deg ser, heeh. Karo Napa malih? sentolopku rodok kembut-kembut. Bu. Sentolop rodok kembut-kembut. Nggih. Niki ngeten nggih, Mas. Nggih, Bu. Panjenengan niki kemungkinan gejala-gejalane niki Anda mengalami sindrom mencintai bojone wong. Inji. Jadi ini tidak bisa dibiarkan lama-lama. Lah, terus, Bu? Kira-kira sudah berapa lama sampai mengalami gejala iki, Mas? 3 tahun. Sudah 3 tahun terakhir, ulu lama banget iku, Mas. Nemen. Nggih. Niki pripun? Bojone ning ndi, Mbak? Mati. Oh, sebuah itu. Dodoku mak teratap. Aduh. Katut wong liya, Gus. Anggap saja meninggal, mati, Gus. Wah, Masya Allah. La haula wala quwata illa billah. Saking pegele. Lah kok bojone ndi? Mati. Saya tenang, tenang, tenang. Enek apa? Ula lanang, ula lanang. Cekelen lebokno rok mati wingi. Mbak, awakmu ya iso meteng to? Mulai. Yo yo aku ki bolong. Mulai Tak kira buntu. Lah nek aku buntu ngono mbok ceroti sampai 40 liter ya ora meteng-meteng. Oh, wis Ora percaya nek bolong. Aku lurung roh. Cah kocok. Cah nek kurang asupan pentol ya kaya kowe. Bedane ilat dhuwur karo ilat ngisor ki neng ndi? Apa ya padha? Ditekoni kok malah kaya jangkrik upo ngono, cak-cek. Gak ya. Janjane kowe iki murite robot gedek ta? Ya ora, lah wong-wong kok mosok gurune kok robot iki lho. Kok enek ae idemu takok lho. Tara ya ora roh ya sak lumrahe nek tekok. Wingi takok rambut dhuwur karo rambut ngisor. Lah wong tekoke salahe neng ndi? Dino iki sore iki lho nek sing takok, ya, detik iki. Ilat dhuwur karo ilat ngisor. Janjane kok pakar men itilogi iki, he? Lah ya kuwi lho, bedane nggo ndi? Beda jelas beda. Ya. Nek ilat dhuwur rasane keri, nek ilat ngisor rasanya nyedot. Puas. Urung puas. Lah rung roh rasane kok. Mas, Apa? sampe nek eling ora sih nek mambengi ki malam Jumat. Yo eling, Kok aku ora sampean temok blas sih? lagi males ae, Mak. Tega sampean. Ndelok aku klesak, klesik ngono aku sewengi ra iso turu. Lah ngopo mambengi gak mbok tangene? Mau tak bangunin ra tega. Sampean kecapean kelihatannya. Iya emang, Mak. Dibuatkan jamu ya ora Yo diminum. piye? Langsung ditinggal bobo. Kesel lho. Ngelu aku. Duh bahasa Jawanipun? Dereng saged. Oh dereng saged, tesih sekedhik-sekedhik nggih. Segedek-segedek. Awas hati-hati bahasa Pekalongan mriki niki wonten bahasa-bahasa tertentu yang tidak dimiliki oleh daerah lain. Beda dari di Solo ya. Iya, di Solo lain. Oh. Misalkan orang-orang yang cerdas itu di sini ada istilah tertentu. Apa itu kalau di Cerdas sini? itu kalau untuk laki-laki pekok. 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 Ya. Pak Dalang malam ini sangat pekok. Ya, betul. Aduh. Asu, asu. Modern. Asu itu apa Pak Dalang? Asu itu Terima apa kasih. ya? Hah? Terima kasih. Ya betul, asu. Asu itu Oh, terima asu. kasih. Iya, Oke, asu. Asu itu terima kasih. Oh, iya. Asu Pak Dalang. Ya, sama-sama. Sama-sama asu. Kene mambu ya doyan. Tak omongi aja ngece dumeh mambu doyan. Sing jeneng tempe bosok kae mambu ning nek ora jangan ra nggo tempe bosok ra enak. Lah nggih enak ta mambu? Nggonamu iki urung bosok. Semangit. Lah iya. Sing penting doyan rasa omong wae. Iki kok sinden iki nek karo kowe kok iki mbuh iki cacah siji iki mbuh nek karo aku jan le nganu nyilakake ngrekoso nak koso nak. Iya ngono ya. Heeh. Aja kok iki engko mesti ngudal-udal perkara nek aku latihan tak suguh gule kobis kuwi cerewete tekan ndi-ndi kuwi. Lah iya. Nganti wong sing streaminge ngerti lho. Nek aku streaming ngevlog kae mesti gimana Pak Seno gule kobis dengkulmu mlocot aku. Ya ming saka cangkeme cah siji iki. Ah nyoto kok ngopo? Aning wingi ra ora. Marga ayah kamu apa? Bapak kamu namanya siapa? Pak Li Cheng Sui, Pak. Bapake jenenge Oh, ayo kuwi sing sok ditangani Pak Suryono ya sing ngono kuwi. Iya. Terus mamah kamu, ibu kamu? Mamah kamu? Buku aslinya namanya Sumiati. Sumiati. Tapi gandeng itu udah rabi sama anu Orang Cina. Sama orang Cina. Heeh. Gandeng. punya marga. Marganya? Nyang Pekju. Nyang Pekju, oh Nyang Pekju terus Nyang Pekju. Nyang Pekju, heeh. Bapakne mau Li Cheng Sui. Oh, jadi Cina Pak ya Cina. Cina, marga Ning kene Cina, saru Pak. ning kono ora saru. Saru emang artinya apa itu marga Cina? Lah ya kalau di sana enggak saru. Iya, terus Kemudian Aku perpaduan dari nama itu jadi Li Chung Pe. Oh, Li Chung Pe. Jadi Li Chung Pe itu perpaduan dari Yen mati donya ra melu, bojo ayu wis ana sing nemu, wis ana sing nemu. Ning kuburan keloro-loro. Anak bojo ra gelem donga. Saiki aku basa apa? Basa Jawa. Iya, siap. Basa Apa? Jawa. Ngau kang basa Jawa kok ngau basa Indonesia. Ya, kan kita orang Indonesia. Mbok kowe iki rumangsa, kowe Apa? ngau basa Indonesia ning Jakarta ngisin-isinke kok. Ya mulane aku saiki belajar bahasa Indonesia. Lagi tekan hotel mlebu kamar mandi glodak. Aduh, ciduknya tiba. Medun neng rest area neng Cikampek. Cikampek kira Jakarta to, no? Iya. Medun dluk mlayu. Selak kepengin tuku apa kae terus dodok bakule dek dek dek, Bu. Bu, iya, tumbas. Aku terus langsung delik sit ngono ndak dikira kancaku. Basa Jawa ndak usah macem-macem to. Iya. Lah, ini Wong kamu itu sebetulnya itu medok. Pakai pakaian apa itu? Jawa. Kok bahasa Indonesia? Saya nirokke kamu kok. Nirokke Ngomongi. kamu. Apa? Mas, mau nyawer lagi? Oh ya, sini dong. Ngomong wong Sentolo iki kok. Oh iya. Loh, ana sing arep nyawer lho. Oh iya. Nggih, Mas, monggo nggih. Nggih. Matur nuwun nggih, Mas, mungkin rezekine kathah. Oh, ono kuwi lho. Ayo sak karepe kono kok. Dalang kondang kok nyawer 100 wae muni-muni wae lho. Nek isin ora nek karo penonton lho nyawer 200 lho. Ora. Oh, ya wis. Dasare ra duwe isin. Oh. Soale cilik-cilik aku pakan aku bung kok. Dadi saiki rai gedhek. Ya wis tak. Halo kae arep nyair meneh kae. Oh arep nguyuh. Saya sudah Sudah. Duduk. Duduk, duduk. Wis mbuktekke. Wis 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 wis. Ternyata nyetrum lho. Aku ming nyekel kowe sedilit wae aku nyetrum dadi gagap. Ndae nek suwe. Lah ya aku kepengen suwe lho. Ya aja ngono ten. Lah ya kepiye? Aku tresno tenan lho karo kowe mbok madhep rene. Males. Kok dijak omong kok malah madhep rono wae lho. Yo piye piye. Aku tresno karo kowe. Aku wis ngomong to, aku ora iso. Ya. Wah, aku wis ngomong to, aku ora iso. Iki laron. Dicoba, kabeh iki kudu dicoba. Kowe jenenge kowe wae tuku klambi kudu dicoba lho. Lah iya. Lah ya aku saiki cobanen. Kok nek ora jodoh diulehke oleh. Ora apa-apa, sepenting aku mbok coba. Tenane. Iya. Sing bener. MC itu seperti dangdut yang wow, membahana suaranya menggelegar. Baik saudaraku. Yo, malam yang sangat luar biasa. Tak panggilin salah satu divanya Indonesia Jawa Timur. Ada siapa dia? Penyanyi yang sudah tidak muda lagi. Lah sampean kan wis tuwek. Wong kowe MC ya wis tambah usur ngono lho. Mangku prawan enake ra karuan. Sebab apa? Sebab durung pengalaman. Mangku rondo enake ra sepiro. Apa sebabe? Sebabe wis ombo. Kena apa ombo? Sebab bapak wis kulino. Kok ya wis kulino? Anake limo. Lah nek susu tante, susune bebek. Singkatan kok bebek? Ya gak. Lah apa kon susu tante? Susu tante sumbangan sukarela tanpa tekanan, susu tante. Udel bodong. Singkatan kok. Ah singkatan udel ayo udel bodong dawa lut ngene kok. Iya dudul apa? Ya gak ono singkatan udel. Usaha dagang ekonomi lemah udel. Lah nek PTT, nah pegawai telekomunikasi. Pegawai sapa? Pasukan tembak. Apa nang pasukan tembak-tembake wong PTT kok pasukan tembak. Lah apa kon PTT? PTT Pelembungan Toto Tiet. Apa sing katamu? Lah kon blakrak-blakrak nang PTT PTT. Mbak, resepe ben awet berpasangan ki apa kudu teleponan terus? Kelonan, kelonan. Piye lah arep kelonan wong jarak memisahkan kok. Lah lek gur trimakno teleponane ya muthukno lambemu tak omongno. Kalau yo kuwi lho jalan satu-satunya ben iso komunikasi. Tak omongi ya. Piye? Sebenarnya hubungan berpasangan iku sing mesti saling percaya, saling setia, saling memahami, saling mengerti, Lah nek kuwi aku setuju. Dan terakhir saling menikmati. Lho kok jaran. Tak omongno. Ngene ya, Bolo. Yo piye neh? Nek trah hubunganmu kuwi LDR, bojomu kuwi kerja, mbuh ning luar kota, mbuh ning luar negeri. Nek dene ra iso tok eloni. Terus piye supaya awet hubungane? Ya wis, pasrahno karo sing Gusti Allah sing gawe urip. Soale nyapa? Bojo kuwi iki Mbak, resepe ben awet berpasangan ki apa kudu teleponan terus? Kelonan, kelonan. Piye lah arep kelonan wong jarak memisahkan kok. Lah lek gur trimakno teleponane ya muthukno lambemu tak omongno. Kalau yo kuwi lho jalan satu-satunya ben iso komunikasi. Tak omongi ya. Piye? Sebenarnya hubungan berpasangan iku sing mesti saling percaya, saling setia, saling memahami, saling mengerti, Lah nek kuwi aku setuju. Dan terakhir saling menikmati. Lho kok jaran. Tak omongno. Ngene ya, Bolo. Yo piye neh? Nek trah hubunganmu kuwi LDR, bojomu kuwi kerja, mbuh ning luar kota, mbuh ning luar negeri. Nek dene ra iso tok eloni. Terus piye supaya awet hubungane? Ya wis, pasrahno karo sing Gusti Allah sing gawe urip. Soale nyapa? Bojo kuwi iki Ra nduwe pacar kowe, Mbok? Apa? Ra nduwe pacar. Pacar matamu. Lah bojomu nang ndi? Modar. Aku wis kulino diidoni ya. Eh? Kulino diidoni. Waduh. Kok malah kulino diidoni? Mongko aku ndek bengi bareng idu. Carane piye carane? Yo ngene lho. Eh, iki ra dadi-dadi kok. Ah. Lah kuwi ngapa, Mak? Boyokan. Lah kok iso boyokan iki piye to? Mamune sampean banter eram. Lah kan wis tak abani, siap sayang. Awakmu ra siap. Engko ben ganti gaya yo. Gaya cecak ngising ya. Aja banter-banter. Iya. Omonge aja banter panggah ae. Ya piye saking semangate lho, Mas. Ngene iki bobrok awakku. Eleh bobrok-bobrok ngono njaluk nambah neh ngono kaya nggak suka aku. Mbak, sampean cocoke tak celuk tante ae yo. Tante-tante ndasmu petak. Aku wagian diceluk tante. Wong diceluk tante kok wegah kene apa jane. Kesane kowe wis tuwir. Lah pancen wis tuwir ngono kok. Kok nek nyeluk aku ya, baris-barisan mbak kowe nyeluk aku tante-tante patamu kuwi. Wong wis tuwek ae diceluk tante ora gelem. Teng teng. Lah sing bener tempe elen. Wis ora cetha tenan. Nggih maklum Pak, wong rondo 16 tahun kok, Pak. Lah rondo aku ya wis KB lho, Pak. Lah kowe iki wong rondo kok KB iki arep nggo apa? Lah engko nenek tamu sing ingin. Wajane wong kene iki ora ndak akhlakul karimah wae. Kaya wong omah ya ora enek mung kulite sedhil kene. Dipeme ya ngluntung arep bareng. Ane aku ki saiki sapa sing ora seneng nyawang keadaan kaya ngene. Wah, aku ki lak mergo jamune rek. Umur 52, rondo wis 16 tahun. Iya. Ning isih awet enom, jamune apa? Jamune cah enom-enom ngene-ngene iki lho. Lah terus sing sepuh-sepuh, sing tuwa-tuwa? Ah, sing tuwa ki munggo tombo gringgingen. Gusti. Iki gringgingen apa ora iki? Ah, rada aku mau saking kesuwen ning pondokane lho. Bokong gringgingen sak andi-andike ngantian. Cemplok Warsiah. Iya. Isih sedulur lho karo aku. Ya sakarepmu. Ning aku ora iso nampa katresnanmu. Mbok ora gumujeng to? Mbok sing serius. Loh, aku ora guyu. Lah, Aku serius. Mbok jenengan purun nggih kalian kula nggih Den Mas. Ora iso. Sebabipun menapa? Ora didasari rasa tresna kok kon iso nglakoni katresnan kuwi. Lah nggih mengki suwe-suwe iso tresna nek Ora panjenengan iso. jajal. Sing jeneng tresna ki ora iso dipeksa, ora iso. Ora dicoba kok meni ra iso. Eh lah. Ora iso kuwi. Kabeh kudu dijajal dhisik Den Mas. Apa meneh kudu nganggo dijajal. Aku ora iso nglakoni kaya ngono. Aku di seneni karo Kanjeng Panembahan Pangisingan. Kok pangisingan? Lah sapa? Sapa jenenge mbah? Pasingsingan. Pasing pa. Sing gedhe. Met, bahasa Jepange terima kasih apa, Met? Arigato. Pokoke Jepang kuwi anggere ngeden. Arigato. Oh iya. Angger ngeden Jepang cirine ngeden. Oh, ciri khas Jepang kuwi arigato. Oh, angger ngeden basa ya ora ngeden tok, matane meticil. Oh. Angger pamane terima kasih. Arigato. Oh, bener Pak, bener nek basa Jepang niku ciri khase ngeden. Ngeden. Mbon nyekseni kula. Ya. Wingi esuk kula dolan ning gone Komet. Ning gone pojokan mriku, ning gone omah cilik niku mbahe Komet niku pas ndodok kalih ngeten kula takoki. Mbah, Komet teng pundi? Komet kuwi metu. Kebamu ya turunan Jepang. Lah niku mboten Jepang. Ya apa? Kek gegelen. Tak tapuk sisan. Ora yo isu yo mesti ngono kae kok bocah lagi metu. Iso bahasa Inggris toh? Iso lah. Bahasa Inggrisnya jagung. Corn. Bahasa Inggrisnya tinggi. Tall. Lah nek jagung tinggi apa? Jawaban dhewe. Kowe balik apa ora? Lek ora klambimu tak guak nang latar kowe. Yo dilungkas tak balik. Jane ngerti udan apa ora? Kok katisuk dolan ra butuh balik, kowe duwe omah apa ora? Yo cek udan lo makane ngiyup se kembloh kok. Balik karepmu ora balik karepmu. Mulih to sik. Bocah arep angel diatur. Ngene marah-marah, balik gak ne apa? Ora butuh, aku wis tuku panganan dhewe. Kula nuwun. Monggo. Masya Allah, omahe ate koyo ngene. Wah, mening iki. Sik. Sampeyan te napa? Anu goleki Abah Topan, jenengan putrane. Duh, sampean ki salah paham. Kowe iki bojone kula niki. Jenengan bojone Abah Topan. Nggih, aduh aja mendelik, Mas. Mati aku. Anu, Abah Topan temu ndi? Tasik medal niku wau, Mas. Malah beneran. Loh, Mas. Aduh. Bongko iki aku kok. Lah nyapa? Sik. Sak jam lho. Aku iki ora jam-jaman lho, Mas. Harian. Ora apa-apa wis to njaluk 850 timbangane ning Gedung Banteng ora. Aja ndek kene, Mas. Kok bojoku krungu. Sing ngene lho, ngene lho. Ini nek opo to? Awake dhewe nikah iki lho. Kok rumangsaku aku ora tau mbok jak jalan-jalan to. Lah awake dhewe nikah iki dhisik gara-garane apa? Ya mergo jodoh to. Sampean kelingan cerita zaman dhisik ra? Pepatah mbah-mbah awake dhewe. Kalau udah jodoh itu nggak akan pergi kemana-mana. Kowe apa bar mangan sabun? Lah apa wangi? Lambemu kebak utuk. Bahasa Inggrisnya siji, one, loro, two, loro setengah. Ora iso irunge mekrok. Piye to kowe iki masuk? Siji, one, loro, two, loro setengah. Apa enek loro? Ana. Lah siji, one, loro, two, loro setengah. Tugel. Oh. Goro-goro secuil omongan karo tangga dadi tukaran. Goro-goro secuil omongan karo tangga tukaran sadalan-dalan. Omongane mung sepele digawe gedhe. Wong wedok kono kene kok padha wae. Tanggane kere malah diece. Tanggane sugih diitung tuyule. Masuk ke dalam. Naik ke atas, turun ke bawah, keluar. Keluar. Alah. Ora iso berarti awakmu termasuk. Kowe apa iso? Ya iso no. Naik, Naik ya ke atas, turun, turun ke bawah, masuk, masuk ke dalam. Keluar. Enak tenan. Alah alah. Dan. Wong edan. Anakmu ki 6. Ya jenenge sapa? PI. Pi, eh? Nek lho nek nyelok nomor 1. Ya GPI to, Reng. Oh, GPI. Iya ben ora meri. Nek nyeluk nak anak nomor 2, Ro PI. Ropi ya sing sregep adan kae ya. Ning kleru komat. Nek anak sing nomor 3, Lu PI. Lu PI. Tak celuk Lu PI langsung Oh jeratal. iya. Lu PI sing gur gedek-gedek ngono ketok celuk. Nomor 4. 4 PI, Reng. Oh, 4 PI. Iya. Ah, nyeluk anak nomor 5. Ya genah nomor 5 ya mau PI, kowe goblok men ya. GPI, Ru PI, Lu PI, 4 PI, Mo PI. Lah, nek sing anak nomor 6. Bu, sing malah sampean kenal no karo anak yang ganden no. Lah kok lagi teko mboke lah kene wis jawab 6 PI. Wah, lah kok nunukmu anu, nggonmu enek sing jenenge nunuk lah ya ora. Kok seneng buke ngarep dhewe iki terus dadi kelingan aku. Kekelingan ngopo? Ya ngono kuwi ning nganggone daster. Ya jebles persis kaya buke ngono kuwi. Ketemu ning Alfamart. Heeh, kepiye? Aku ki arep tuku rokok, buke iki tuku jeneng-jenenge tisu ana mburi. Oh iya. Saking lemu gek ya nganggo apa jenenge daster. Daster. Bar ndodok ngene iki ngadeg iki lah kok nyelempit ngene iki. Nyelempit ngene iki lho. Nyelempit mlebu. Lah aku lak sing ngerti lah aku. Iki engko nek buke mlaku rono ngerti wong akeh malah mah isin ya buke iki. Aku lak ngono to. Akhire ben ora isin iki tak dudut ngono. Lah barang tak dudut iki malah aku diseneni to. Heeh, terus? Kaya ngono ki tidak beradab namanya. Ngono kuwi. Akhire buke iki ternyata kan ora seneng. Jare tak lebokke meneh lho. Ngene iki. Enek ki meneng ae. Akhire tak dudut nesu. Akhire tak lebokke seneng. Akhire tak ngenek-ngenek iki lho. Aku iki bojomu, Pak. Heh? Kon nek gendhaanmu purunmu njaluk dhuwit kok kei dhuwit. Heh? Kok tangku tok kok kei dhuwit. Sedangkan aku bojomu sing bendina ngingoni awakmu, sing bendina masakno awakmu. Heh? Manggekmu kuwi lho, mbok padakno apa? Kowe nek lara ya aku ya sing ngramut. Gaekno kopi ya aku, tangi turu ya aku, barangkali ra aku. Tak jaluk gendakane gampang men lho. Dipangku tok wis kei dhuwit. Terus marang ngono lek gurung diambung. Aku dikei dhuwit sontok. Sedangkan aku masakno sing apa sing ngumbahi klambi. Iki ya gak apa-apa, Pakmu. Ya, ini kapan maneh iku ya, Pakmu. Nek gawa purel iku ya sing ayu-ayu aja sing elek. Dengan ninik karo nunuk kuwi, delalah ki ninik karo nunuk tiba. Tiba. Lah kok ninik iki ora apa-apa, nunuke suwek lho, Nduk. Aku kleru nggo napa ta iki? Engko wis dikekrek wong kene. Kan ninik karo nunuk ki lak numpak sepeda motor. Bener. Lah terus kegriyul watu tiba. Lah ninik iki gak apa-apa, tapi kok nunuke suwek ngono lho. Mbok aja suwek ngono lho. Lecet kopi ora aja nganti suwek lho. Wong suwek kok sekilan kok piye ta? Ngene lho ngene, tangane sekilan. Gak aku. Semene sumpah. Iya ning mbok aja diomongke nek suwek. Lah terus apa? Ya mung lecet rada ombo ngono, aja suwek. Ya, doktere ngomong suwek terus dijahit kok. Aja kang sumpah nggonku marai keri. Lah apa kowe suwek? Kok iso keri iki? Kowe kok tenane mulih mengko. Kok iso wong. Halo. Halo Tania. Mas Haji, kok telepon sampean ki? Mosok telepon ae gak oleh. Bojoku ndek omah lho, Mas. Bojomu nang omah? Iya, ketok wong tes masuk ning kamar mandi. Iya Tan. Nyapa? Kangen aku. Kangen? Masya Allah, piye to wong iki? Padha aku juga. Awakmu yo kangen aku, Tan. Aku malah kangen banget loh Mas harus sampean Mas. Mosok Tan? Iya. Asik. Wes to Mas, pokoknya cintaku padamu iki Mas. Wes to ngalah-ngalahne sepeda yang bledos. Lah kok koyo sapi yang bledos to? Mau aku nembe padano sapi yang bledos? Loh. Kok mau piye to? Nek sapi teng bledos iki akeh wong ora seneng to. Ngerti ya, sepira mbledos ya ambune teko ndi, Mas. Senajan oke wong gak seneng, ambune teko ndi, Mas. Senajan oke wong gak seneng, tapi mereka harus menerima, harus mencium juga. Iya Tan. Iya, ambune dari hidung tembusnya jantung kok dadakno bau yang sangat tidak pernah bisa dilupakan. Iso ae cangkemmu, Tan. Ya seperti itulah cintaku padamu, Mas. Iya Tan. Iya, Mas, ilipiu pokoknya. Aku yo ilipiu to. Sama lagi apa? Kate ngarit aku. Ngarit? Masya Allah, sregepe. Aku ora mbok jak ngarit. Kowe gelem ta mbaturi aku ngarit? Iya, kok nak sampean lapar, kok tak dulang suket. Kok mbok dulang suket to? Rumangsamu wedhus apa piye aku? Iya. Mas, bojoku metu kok jeding, Mas. Wis ya. Heeh. Assalamualaikum, Mas Haji. Waalaikumsalam. Mbak, aku arep takon, definisi cowok ganteng iku sing piye to menurut sampean? Definisi cowok ganteng menurutku nomor 1, gelem pacaran karo rondo. Nomor 1, gelem pacaran karo rondo. Iya. Sing nomor 2, Mbak. Nomor 2, seneng ngejak belanja shopping karo rondo. Seneng ngejak belanja shopping karo rondo. Wah, bakal ngentekno duit iku, Mbak. Lah sing nomor 3, Mbak. Nomor 3, seneng traktir makanan karo rondo. Seneng traktir makanan karo rondo. Iku biasane rondo sing lowemu ngono iku ya, Mbak. Senengane mangan ae. Lah sing nomor 4, Mbak. Nomor 4, fix no debat, kowe ganteng menurutku. Lah kok iso ngarani aku ganteng iki piye? Nek kowe seneng karo rondo, seneng traktir rondo. Aku wingi ning masjid karo Pak Mudin, enek kirik dilati sikile. Ya ampun, najis niku hukume. Ya ora, wong pekok kowe ora tau ngaji. Nuwun sewu niku najis niku. Aku karo Pak Mudin ning masjid enek kirik dilati sikile. Najis. Ora. Enek kirik dilati sikile. Lah kirik sikile kirike dhewe kok. Nyapa nek najis? Ngongkon wong salat kuwi. Lah sikile Pak Mudin. Lah karo sikil kuwi ning masjid. Lah ku tekon aku karo Pak Mudin ning masjid enek kirik dilati sikile. Sikile kirike dhewe. Nggih mboten najis nggih. Omonganmu wong tuwek omong. Nggonku iki aja nggo dolanan. Mergo nggonku dawa kaya gedang. Rondo ora wedi. Ayo, Mbak. Nomor 1, gelem pacaran karo rondo. Iya. Sing nomor 2, Mbak. Nomor 2, seneng ngejak belanja shopping karo rondo. Seneng ngejak belanja shopping karo rondo. Wah, bakal ngentekno duit iku, Mbak. Lah sing nomor 3, Mbak. Nomor 3, seneng traktir makanan karo rondo. Seneng traktir makanan karo rondo. Iku biasane rondo sing lowemu ngono iku ya, Mbak. Senengane mangan ae. Lah sing nomor 4, Mbak. Nomor 4, fix no debat, kowe ganteng menurutku. Lah kok iso ngarani aku ganteng iki piye? Nek kowe seneng karo rondo, seneng traktir rondo, seneng ngejak shopping rondo, wis dijamin no debat kowe ganteng. Alah, gak ganteng ya ora apa-apa, Mbak. Bandane akeh. Dadi wong ki aja kaken omong, mending dadi wong sing meneng, meneng-meneng duit akeh, meneng-meneng duwe mobil, meneng-meneng duwe motor, meneng-meneng duwe omah, meneng-meneng duwe sawah, meneng-meneng duwe pekarangan amba, meneng-meneng gemblung. Wong anu duwe duit ora kaken kepengin. Digudo setan maca apa, Jem? Ayat kursi, Mas Jo. Lah nek digudo rondo ayo maca apa? Maca alhamdulillah. Wong ki nek kerep kelon tambah enom, ketok seger tur pres, gek yo ngurangi stres. Salah sijine meningkatkan imun mergo ayem ning ati seneng, diimbangi kerja kelon tok yo kaliren. Woi. Nyapo? Ndang rabi, mikir rabi. Lah iki nyapo ngatur uripku? Bah rabi bah ora urusanku to. Mesakno manukmu, mbok kurungi ae. Lah manukku sik tak latih lho. Engko nek wayahe ngedu ben giras. Ngantek ya enek urung rabi-rabi. Lagi rabi. Aku nek ora karo rondo no wegah. Halo, akeh rondo. Gek ndang mesakno. Rondo pirang-pirang ora enek sing pas kok karo angen-angen. Mosok kancane wis do rabi ping 2 ping 3 awakmu ae urung rabi-rabi. Mbok yo ben. Aku isih mantepne atiku, engko sekali rabi ora gonta-ganti. Beh. Rabi-rabi. Kowe iki nyapa to repot men ngurusi wong. Lah wong kowe dhewe ora rabi-rabi kok. Sakno manukmu. Padumu kowe pengen manukku to. Roma, Apa? apakah kamu tidak ngarit? Roma ngarit. Ele biasanya ngarit no. Apakah kamu tidak tahu bahwa aritku tugel? Yang Roma tidak ngarit. Limuceng. Oh, kuwi cangkem elek to. Hah? Cangkem elek. Lah kuwi. apa? Apa kuwi? Talimu kenceng. Apa sing ditaleni ra ono? Jenengan ora nggo sabuk. Nganggo. Lah gini nek ra kenceng mlotrok piye? Iki raceng kok ndo. Berarti wis ra iso ceng. Hah? Iso wae. Sowe. Tak takoni kok. Pitik sikile pira? Pitik ya loro no, arek cilik ngerti. Nek sapi sikile? Papat. Wedhus. Papat. Nek ula apa kok gak dikeki sikil? Lah, sebab itu binatang melata. Gak iso. Apa? Nek ula kon keki sikil nyokot. Lah kok iso? Lho. Ayo ula mlaku kek ana sikil nggih gak dicokot kon. Ayo. Mulakno ora diwehi sikil. Makane aja dikeki sikil. Iya. Bener enggak? Iya. Modar kon. Aku iki gak mandang ayumu, Dik. Halah silet. Aku seneng gawe gak umum. Pret. Ini parah ini. Mak sebutno siji wae jenenge wong wedok sing huruf mburine nganggo huruf P. Jenenge wong wedok. Sing mburi hurufe P. Iya, Mak. Arif, Lanang. Hanif, Lanang. Piye gak iso wedok? Enggak, tapi jarang. Piye to, Mak? Surip, Lanang neh. huruf P mburine. Iya, Mak. Suaib, Apa to ki? Sueb ya lanang, Mak. Sik, guys. Kowe melu jawab, guys. Gak iso aku angkat tangan. Halo, guys. Mak Nur nyerah, monggo dibantu jawab, guys. Monggo. Dina Minggu reng, Aku ra metu. mlaku-mlaku. Aku ora metu. Ana wong wedok ayu reng, Aku ora metu. bareng mbok cedhaki reng. Suwe-suwe metu. Mak Nur arep teko potongan harga ke sing dipotong sing endi? Potongan harga. Piye to, Mak? Malah blonga-blongo ditakoni kok. Bangetan tumbuh jebrak sitok iki. Ate iso kebangetan ki piye to Pak Jan iki? Maksudnya potongan harga kuwi ngono diskon ya. Diskon. Regane iki luwih murah. Oh, diskon yo, Mak. Regane luwih murah. Jadi dipotong hargane. Kok cara mono hargane mange 20.000 dipotong dadi entuk 10.000 ngono ya. Ora kok sing dipotong apa-apane, sing dipotong suwe-suwe manukmu lho golek dipotong. Walah, Mak duwe manuk sita arep mbok potong. Aku kurang duwe manuk no. Suka aku sesuai. Jadi suasana dikandani iki kira tuman. Tuman kuwi iki kok sok. Ngono ae kok nesu to, Mak. Trah yo ora roh apa salahe teko. Tahu bacem, rasane legi. Aku yo gelem kok jak rapi. Nyokot pentil karo udo. Tetep ngeyel masih ora jodoh. Ngisor udel, mambu tape. Nek pancen kendel, parani bapake. Tuku baju karo dasi. Nek ra setuju, didik bayi menjadi solusi. Minak jinggo. Miring penak jengking monggo. Kuwi maksude apa? Lah wong wis dituku itu hak asasine sing tuku sih. Bah dirokok karo mleding, bah karo jengking kuwi kan yo urusane. Wong pancene wong iki selerae dhewe. Selerae dhewe. Saiki kowe profesimu dadi pelawak. Iya. Bojomu penyanyi dangdut. Ya iya, gak tau gek. Makan lihat HP nungguin balasan kamu. Sak karepmu mah. Ya mami mengerti sebagai wanita mengerti gimana perasaannya Topik. Lah kok kowe sing semangat balesi padune pengalamanmu dhisik seneng karo bojone wong. Bukan berarti mami pernah mencintai bojone wong. Kok ngejak carok ya wong iki ya. Lah sing jalari lho awakmu. Pernah keringetan bareng gak? Ora tahu. Pernah apa gak? Ora tahu mah. Alah, gak malu-malu anjing. Gak bales pi? Sak karepmu mah. Ndang mandi yo kono lho. Yo. Bebet lan rupamu blegadus ngono kuwi lho. Ndang mandi. Yo tak adus sik. Ini terakhir dia bilang assalamualaikum gak kamu jawab. Dosa kamu Bi. Luwih dosane tak bales padha sik ngkei harapan. Ya orang ucap salam itu harus dibales toh. Iya yo mah. Senajan mantan sudah tidak bersama, tapi kan silaturahmi harus tetap terjaga. Mantan ini masa aktif yang nggak perlu diisi ulang. Masa ra ngelingin dhisik ya pernah mengucapkan cinta padanya ngono kae. Kuwi kan dhisik saiki lho ora. Kowe bilang dia seorang ngono kae kelingan apa ora? Eling. Tak bales ya. Ojo. Kok jangan nih lo? Mesano lo mbak nungguin dari tadi lo. Mau ngising aja lihat HP. Mau makan lihat HP nungguin balasan kamu. Sak karepmu mah. Ya mami mengerti sebagai wanita mengerti gimana perasaannya Topik. Lah kok kowe sing semangat balesi padune pengalamanmu dhisik seneng karo bojone wong. Waya udan, Mas. Iya Dik reti nak wayah udan, terus nopo? Gak sambut gawe. Lah terus nak gak mergawe arep apa? Mancal kemul. Mancali kemul ya palah do suwek kemule to, Dik. Terus mimik susu. Nah karo kuwi ya cocok, Dik. Ya wis, aku tak balik. Iso basa Cina to? Iso. Basa Cina roti? Kongguan. Telek pitik. Teletong. Lah nek manuk angkrem. Si otong. Eling pora, Mas? Eling apa? Pas ninggal aku, pas didik bayi itu masih kecil banget loh. Masih tak susuin kanan kiri yo toh. Kowe ninggalno aku di saat susuku masih menteng-mentengnya. Ora usah diungkit-ungkit to, malih ternyuh lho aku. Eling to ora? Eling. Daiso. Kok saiki ngepoin aku lagi nyapo? Awakmu beda saiki. Aku ayu toh? Iya. Iya toh? Kowe ro aku saiki ayu toh? Ayu. Ayo muni ora. Muni ora. Ayu. Tak jejel cangkemmu pindah ning dlamaan lek kapok. Ojo to, Dik. Cantik toh? Iya cantik. Lah iya. Rujuk ta piye? Tenan apa ora, Dik? Ayo. Ndang. Oke nek no. Loh, Mas? Iya, Dik. Gimana masnya po? Aku gak bahagia lho, Dik, karo Dek. Sakno rek. Eling pora, Mas? Eling apa? Pas ninggal aku, pas didik bayi itu masih kecil banget loh. Masih tak susuin kanan kiri yo toh. Kowe ninggalno aku di saat susuku masih menteng-mentengnya. Ora usah diungkit-ungkit to, malih ternyuh lho aku. Eling to ora? Eling. Daiso. Kok saiki ngepoin aku lagi nyapo? Awakmu beda saiki. Aku ayu toh? Iya. Iya toh? Kowe ro aku saiki ayu toh? Ayu. Ayo muni ora. Muni ora. Ayu. Tak jajal cangkemmu pindah ning dlamaan lek kapok. Ojo to, Dik. Engko lo timbang menteot. Lagi apane sing menteyoti? Kowe ora apa ora to nek aku ki asline iki ya jujur-jujuran ya ki gongene wong ngerti iki mok kowe tok sing tak kandhani. Iya, nyapa? Aku ya asline duwe penyakit dobol. Lho, kok jaran? Paham dobol apa ora? Hah? Ero-ero mbok rasa getak ngono lho. Lho sing mak plentu ning tengah-tengah dalan bayi. Sarohku dobol ning silit lho. Mosok ning dalan bayi. Gak kena dileboni kuwi, ketatap langsung bengkong manukmu. Wis to rasa samar masalah kuwi. Nggon ki lho rasa. Medeni. Ndak gur dalan bayi medeni to. Mbok anggep wae. Wis ora usah. Ya, Wis to dadi kaya apa kepanggah meksa. Nek kowe gelem bolongan kuping gelem apa ora? Nek gelem gak masalah. Oh, nyap. Wegah duduk dalane kok. Wis to masih dobol panggah tak terak. Mas, Nyapa? numpang tanya, Arep teko apa? mohon bantu dijawab ya. Iya, Kalau seandainya ada perempuan, ada seorang istri yang selalu minta jatah, nggak siang, nggak malam, nggak pagi, nggak subuh, itu minta terus. Itu kira-kira normal nggak sih, Mas? Normal nek kuwi. Masih iso wengi utuh lho ora dicepot. Sing ora normali njaluk bojone tangga. Kuwi jenenge gragas. Anjay. Suwe ora jamu. Jamu godhonge kol. Suwe ora ketemu, ketemu pisan kowe njaluke rangkul. Suwe ora jamu, jamu godhong kecukup. Lah teruse Suwe ra ketemu, ketemu pisan njaluk ambung. Saben ketemu kok mesti njaluke ambung ngono kuwi. Ora seneng aku ngono kuwi. Sherlock, Mbak, tak parani saiki. Peh gayamu, Sherlock. Lah piye ben roh nggone kok. Tak tenani, Siapa takut? tak buka cuwili nggonmu. Cuma itu sik to dibuktekne. Peh, rasa gua ya we. Gaya piye lho? Dijajal 5 menit wis metu gua ya sok gede, sok duwe skill. Jajal to dhisik, tak jamin aku mesti njaluk tanduk. Kapan to Dek rupamu iso ayu kaya tangga-tangga e? Dapuranmu tak kandhani, tuku kayu nyebrang kali pengen bojo ayu ra mok bandani. Tak gitik dingklang engko. Lho kok jaran? Makan kuwi it, Lah nek belut, belut kuwi il, tulisane ELL. yo. Bola kuwi bol, Lah nek panjang, panjang kuwi long. Lah nek digabung dadi apa kuwi? Gabung dadi Ndang to iso apa ora? it, itil bolong. Itil bo. Iso tenan apa ora jane? Mosok kuwi? It, itil bolong. Itil bol. Oh, jan. Antene. Enteni kowe ya, enteni kowe. Jaran tenan. Nyakne mesti nggateli. Bahasa Inggrisnya makan belut bola panjangnya apa, Mbak? Lah tenan ta? Sik rungokno gobokmu ya, jetokak takok ya. Lah nek ngerti ora mungkin tekok to, piye to kowe iki jane? Ngono ae dadak digenahne to. Tak gitik dingklang engko. Lho kok jaran? Makan kuwi it, Lah nek belut, belut kuwi il, tulisane ELL. yo. Bola kuwi bol, Lah nek panjang, panjang kuwi long. Lah nek digabung dadi apa kuwi? Gabung dadi Ndang to iso apa ora? it, itil bolong. Itil bo. Iso tenan apa ora jane? Mosok kuwi? Oh, ae, asem tenan yo. Wis to, enak-enak ya. Mbah, mbah. Piye to? Ndang to. Mbah. Nggonku iki ukir-ukiran, ndang to getun ning kono ra gelem. Aku ki iki dina anu Mas Dedel duel keuanganku, mbayari tukang wulan iki. Nek kowe gelem ya kono nukang ning omahku gawe pawon. Ya wis ra apa-apa. Penting oleh duit. Berarti duit dibayar tenaga, lebih halal, gelem apa ora? Ya gelem aku. Nek gelem tak omongno makku. Soale wonge lagi masakno tukang ki hari-hari. Iya, gak sido adol manuk berarti. Pusing aku. Ora aku iki patang dina mangan sego ambek kerupuk tok iki. Delok raiku ngleyang ki lho. Gak enek gisine. Anjay. Saiki enek wong gak duwe dhuwit golek utangan dibayar manuk. Lah gelem apa ora omonge. Rumangsane aku ki wong wedok piye ngono lho rumangsane. Wong aku ki perempuan baik-baik, Ngerti aku nek kowe iki apik. pendiam, lemah lembut dan anu sopan santuy. Lah piye gelem apa ora? Duweku ya mur manuk. Kok ditawani manuk ae asem tenan yo. Wis to, enak-enak ya. Mbah, mbah, Piye to? Ndang to. mbah. Nggonku iki ukir-ukiran, ndang to getun ning kono ra gelem. Aku ki iki dina anu Mas Dedel duel keuanganku, mbayari tukang wulan iki. Nek kowe gelem ya kono nukang ning omahku gawe pawon. Ya wis ra apa-apa. Penting oleh duit. Berarti duit dibayar tenaga. Dek, gawekne kopi ndang. Saka saiki rasa nyedak-nyedak aku. Lah kowe iki bojoku lho, kok ora oleh tak cedhaki karepmu piye? Gombalan reget kumbah ana dhewe, ajang reget asa ana dhewe, omah reget saponono beresono dhewe, nek ngele ngliweto dhewe, jangano dhewe, mangsao dhewe. Lah gunane duwe bojo nggo apa kok apa-apa kon dhewe? Sik to, salahku lho apa? Ngono kuwi ya isih takon. Ora jane kowe iki nyapa? Dadi wong lanang iki ya kudune peka. Kowe iki nesu-nesu lho nyapa? Salahku apa? Salahe dadak bonceng karo cah wedok. Dek kapan kowe roh aku goncengan? Untung aku lek tangi. Oh alah kowe roh aku goncengan ngimpi to. Terus ngono kuwi nyalahne aku. Ya mosok aku sing salah. Lah iya lah wong kowe sing ngimpi lho aku sing mbok uring-uring. Kok jaran. Kondi ngono kuwi, wong wedok jenenge nglayap ora tau sapa omah. Raimu dhewe dolanan teko pasar malam teko ngendi-ngendi. Pernah aku ngelokne kowe? Lah iki nyapa nesu karo aku iki? Kudune aku sing nesu. Aku sabar nek ning kene. Lah aku lho luwih sabar ngadepi kowe. Aku mau uneni kaya apa tak uloni. Apa panganan mbok ulu? SMS-mu ndredeg kaya apa? Pernah tak balesi Rnono? Enggak. Lah terus kowe maca ora patek teteh kok kon balesi. Mak tak endem ning ati. Isoku apa nangis? Wis gerang kok gembeng. Ora pernah aku curhat karo kanca, enggak pernah aku curhat karo wong tua aku, enggak pernah curhat karo sapa-sapa. Sing eruh sapa ning jaba kono? Isine mak tak endem dhewe. Mangkane awakmu bedah apa-apa mbok endem dhewe. Biyen sik enek bapakku, aku sik iso ngomong karo bapakku. Saiki bapakku ora enek. Sapa sing tak sambati ora enek. Lah aku mbok anggap apa? Ana kere. Nah, ora apa-apa, wis ana kere. Sing penting dadine apik kok. Iya. Cacahe 3. Cacahe 3. Kurang siji nek ngarepmu. Sing siji lagi ndalang. Wis ben mengke wae ora apa-apa. Oh mung rung kulat karo aku kok wis kulat wis karepmu. Iya, aja dipujek-pujek. Ora arep tak pujek-pujekke. Ane nek ngunekke dalang kere iki wis termasuk kepanen ta, Mak? Ya ora apa-apa lho ya wis ben. Lah ngeyel aku muni 3 kok. Lah aku mung muni aku ora ngeyeli kowe, aku mung muni ngarepe kurang siji ngono kuwi tok kok. Aku yang muni sing dalang. Tibake aku. Iya. Ana kere. Cacahe 3. Kagem sing disunatke. Selamat menempuh bentuk baru. Warung ngene iki biasane sedina pendapatanmu piro? Lek lagi rame yo 300.000. Lek lagi sepi? 3,5 juta. Lho, kok malah akehan pas sepi to? Oh, soalnya aku lek sepi ku nyambi begal ning ngarep ini. Apa bedanya dong kates karo tangane rondo? Nah, kuwi ayo, ayo, apa ayo? Aku ngerti. Ah, aku yang ngerti. Aku ngerti. Aku yang ngerti. Dong kates kayak daging, dagingnya empuk, empuk. Tangane rondo kayak daging, dagingnya. Kuwi rondo yang ngerti wae lho. Mbak, awakmu ya iso meteng to? Yo yo, aku ki bolong. Tak kira buntu. Lah nek aku buntu ngono mbok croti sampai 40 liter ya ora meteng-meteng. Ora percaya nek bolong. Aku lurung roh. Cah kocok. Cah nek kurang asupan pentol ya kaya kowe. Lah aku lho wis duwe pentol dhewe. Mbak, cara ditumpaki no sik penak apa ora? Enak to? Mosok to? Empuk aku. Beyuh iso mentul-mentul lho nek empuk. Cara panganane kaya apa? Kaya bakpo. Lak metutuk lho nek kaya bakpao. Mesti njaluk tanduk we. Ya urung karuan wong ngerti rasane lho urung. Kecanduan. Lah tapi saiki tak walik. Diwalik piye? Kowe sing tak tumpaki. Jal, Nyapa? Nyatasi pora. Ya panggah oke, arep njaluk model piye? Heh? Kowe nek gak ngatasi ngomong lho ya, pamit sik lho ya. Nyapa dadak pamit? Dijamin tengel-tengel. Fatul. Pacul. Fatul. Fatul. Jenengmu Katul. Fatul. Hah? Fatul. Fatul sapa lengkape sapa? Fatul Azkiamuti. Fathul Azkiamuti. Kok Patul? Benar. Kalau ke sekolah sudah berani berangkat sendiri apa masih diantar? Diantar. Yang ngantar siapa? Bapak. Bapak kerjanya apa, Nak? Pengangguran. Namanya siapa bapaknya? Bapak namanya Muiz. Siapa? Hah? Muiz. Oh, Pak Muiz. Kalau ibu? Jual. Jualan apa, Nak? Jajan. Oh, ibunya yang jualan jajan. Bapaknya pengangguran. Berarti bapak tiap Kadang-kadang bantuin. Bantuin siapa? Ibu. Oh, bantuin ibu. Berarti bapakmu kalau di rumah tidur ya? Ya kadang-kadang. Lah saiki umpamane kowe teko kene iki Samarinda, sesuk awake dhewe ning Balikpapan liwat dalan apa? Bebas hambatan. Kuwi jenenge dalan tol. Kuwi wek sapa? Ora enek kuwi ra mungkin iso manganak pinak samene mbane iki. Dalan iki dalan tol, Nduk, ra enek dalan. Nyapa? Perkara tol gak mau kalah. Kon mancep endi iki? Ning kene. Bumi. Kon tumon Pak Mi. Gak mungkin. Ayo saiki tolmu mancep nang ndi lek gak nggone wong wedok. Penasaran lho, tibake lho ambune kaya ngono. Getun aku. Barang 1.000 rewel ae ribut. Lah rumangsamu golek dhuwit penak ngono piye? Nek pengen sing apik ya ngekeki 2 juta apa 3 juta. Bandane sapa wong barang mambu ae jutaan. Berarti 100.000 suarane teko ndi-ndi to? Sawangane kere men lho iki. Lah 100.000 lho yo akeh rumangsamu. Ngelak ngomong. Guru-guru kowe lho iki lintut tawon aku. Syukur. Kondi ngono kuwi, wong wedok isine ngelayap ora tau sapa omah. Raimu dhewe dolanan teko pasar malam teko ngendi-ngendi. Pernah aku ngelokne kowe? Lah iki nyapa nesu karo aku iki? Kudune aku sing nesu. Aku sabar nek ning kene. Lah aku lho luwih sabar ngadepi kowe. Aku mau uneni kaya apa tak uloni. Apa panganan mbok ulu? SMS-mu ndredeg kaya apa? Pernah tak balesi Rono? Enggak. Lah terus kowe maca ora patek teteh kok kon balesi. Mak tak endem ning ati. Isoku apa nangis? Wis gerang kok gembeng. Ora pernah aku curhat karo kanca, enggak pernah aku curhat karo wong tua aku, enggak pernah curhat karo sapa-sapa. Sing eruh sapa ning jaba kono? Isine mak tak endem dhewe. Mangkane awakmu bedah apa-apa mbok endem dhewe. Biyen sik enek bapakku, aku sik iso ngomong karo bapakku. Saiki bapakku ora enek. Sapa sing tak sambati ora enek. Lah aku mbok anggap apa? Mak Nur, aku kan wis kerja, wis gajian. Lah anggitku ki arep ngutangi bojone wong. Lah kok malah bojone ngamuk-ngamuk piye? Salahku apa, Jal? Ini lho Mon Doraemon tupengmu. Ya Allah Mon, dia kan dari bolak-balik. Lah piye to, Mak? Kowe lapo ngutangi bojone wong lapo? Lah anggitku kan wis kerja, Mak, arep berbuat baik karo bojone wong kan. Mosok ya salah. Masih kowe kerja, masih kowe ora kerja, masih kowe nganggur, masih kowe ih, tapi ngutangi bojone wong ki ya kleru. Lah kleru ku piye, Jal, Mak? Wong arep berbuat baik kok salah ki lho. Lapo kowe ngutang-ngutangi wong barang? Kok sok bojomu dhewe lho kok tangi. Bojoku malah ora toko tangan kok, Mak. Kok ngono saya untung ora ditaplok wong kon. Kok gak suka aku ngono ki perbuatan gak baik. Mak Nur gak suka, tapi kan aku suka. Duh, kok wis bagus? Mau kemana ya? Golek angin. Mang dulu toh. Engko ae. Kan belum maem. Sik wareg aku, engko tak mangan nggone warunge Siti. Loh, kok sih maem nggone Siti iki lho? Sik mama mau tanya, sakjane bedane sotone mama karo sotone Siti ki opo? He? Wong yo mama juga masak soto kae lho. Yo beda, sotomu lho mine putih wis biasa. Nggone Siti lho mine pirang. Dadi sawedep. Aku nek mangan nang kono lho imbuh hidup. Lho, prije enak sotone mama to yang Sotomu rasane ra karo-karuan. Mengandung cinta dan kasih sayang serta dibumbui dengan kesetiaan lho. Kurang enak piye njajal. Nek cintane oleh, kasih sayangnya oleh, tapi rasane ra nyampleng bias. Alah omong ae sampean ape maem karo mliriki bokonge sing saebor. Ya ta? Ya ora, mosok mangan karo nyawang brutu ora sedep ya. Kamu pisan. Manur ape takon, apa bener buah lontar iku suwalan? La ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Apa to, Mak? Siwalan deng gendeng, siwalan ya lontar ki siwalan. Siwalan, gak suwalan yo. Ketemu aku nandur wit lontar terus tukule suwal ngono kae he. Suwal nang grandul nang dhuwur tumo apa meneh terus enek sak sempak-sempake ya. Tumon lho, Mak. Sing menek lak suwalan to. Saiki sesuk tak kawawak. Sampeyan suwi rondo niki dalane apa sing kena dilewati? Oh, no, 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 no. Iki wong tekon ya nglidis ya. Dalane buntet. Ora iso lewat lho. Nek wis 12 taun iki dalane buntet. Mosok dijebol ora iso iki, ben iso lewat ngono. Kan ora usah liwat, golek dalan liyane kono lho. Aku tau jajal dalan liyane iki jowo mek yo ora sida to aku. Eneng-enenge yo an sampean apar turu sik mbok tekoni. Lah wong penasaran lho iki mosok tekoki ora oleh. Wes ngerti, buntet. Dijebol sithik lho yo ben menak lewate. Ini parah ini. Nyapa? Kowe iki kok gayamu ra eram. Gaya piye lho? Cara nyatane yo ngono. Lah wong 5 menit ae lho kowe iki metu. Kabeh bukti lan nyatane dijajal sik lagi iso ngarani. Kok yo gaya ping 3 kuat. Saiki kowe aja kapusan wong wedok. Lah nyapa? Kene malah sering ngapusi lho. Wong wedok iki ketoke muni, "Mas, ah." Lah nyapa ngono kuwi? Ah, ngono ku lho iki wis metu. Kok yo gaya. Tak omongi yo. Ngalene cah cilik e mbok omongi. Aja kapusan. Saiki iki sing penting awakmu kuwi lho metu pisan cerot 5 menit kuwi lho wis marem. Nek aku ra imbuh ya ora marem. Kok yo nantang wong wedok ping 3 kuat apa ora? Dijajal apa piye maido e. Alah-alah. Kok yo eram kowe iki lek ra gedhekne jamu ngono iki yo ora kuat lek ping 3 ping 4. Prei to Eka. Nun. Heeh. Piye kabarmu padha sehat? Alhamdulillah kabare kula Pekli, Cak. Kok Pekli? Pekli wi apik sekali. Oh, iya. Omong sak kecap wis medeni nyawa bocah iki. Kok medeni kepriwe, Lek? Ha iki Pekli iki tunggale penget ki lho. Apa penget? Apik banget. Oh. Sampane apa rondo to, Mbak? Rondo dengkulmu wir. Mbok rasa ngegas ngono lho, ditekoni ngono leh nyente-nyente. Aku Kabeh rupae rondo. Lah nyapa ora ndang rabi, selak kasep lho, Mbak. Engko nek wis kadung tuwek no alok. Kata-katamu piye setiap air mata ndang muni aja. Jangan pernah menyakiti jikalau tak ingin disakiti. Ah. Terus. Karena setiap tetes air mata akan mencari karmanya. Oke. Terbaik. Kependel-pendel karo Randa ta? Iya, Mbak. Biyen iki aku padahal benci lho karo Rondo. Tapi kok saiki iso seneng iki lho. Nah, mulane nek urung jajal ki ora usah ngenyek. Alah Rondo. Alah Rondo. Sumpah, Mbak, biyen iki aku benci karo Rondo. Giliran kenal saiki. Giliran kenal saiki ketagihan aku. Pokoknya aku moh nek ora karo Rondo. Lah, nek wis kenal karo Rondo lali awakmu karo gadis. Iya, Mbak. Kok iso ngono ya, Mbak ya? Wong Rondo ki akeh vitamine kok. Ora percaya? Jajal. Iya, Mbak, sesuk lagi kenal rong dino kok kon jajal. Ting, aku wingi bar muntah-muntah. Ngapa sih? Gara-gara aku bar mangan endok ekoe sing tek goreng. Loh, ya kan kowe njaluk endok wingi. Iya sih, tapi donge kowe ngomong nek endokmu ora bisa dipangan. Ya kan kowe salah siapa? Terus bae njaluk endokmu bae ding, endokmu bae yang enak. Yang kowe sing panganane warna-warna, kan berarti endokmu enak. Nyatane? Nyatane aku malah gumoh. Ya kan kowe iki njaluk. Tawani endok bebek ora gelem, njaluke endok nyong. Salah siapa? Iya. Mbak, jadi sampean ora tau nganggo cawet to? Mau ditempelki cancoplas tok. Oh, fitnah. Sopo lho sing fitnah iki? Kuwi lho jarene wong-wong, aku cuma pengen ngerti bener apa ora. Ngawur. Ketoke kaboten jeneng ta sitok iki. Lah jenenge Murari Iwan kok kaboten kondi. Lah iya apa ora kok? Wong kene bendina salin kathok e. Dianggep gak gatelen to piye ora kathokan kok nganggo tensoplas tok iki. Lah ya mbuh wong sing ngrasakne kono teko aku. Lah engko lak jembutku semriwing ora nganggo kathok. Ya apik to koyo dikipasi ben ra sumuk. Yo nek tensoplase iki ora enek rasane apa-apa, ndak nek mengandung mentol. Gak yo perih kabeh. Ya malah ancles to. Rumasamu nggonku korengen ta nganggo tensoplas. Mbak, apa bener to nggonmu ora enek rambute? Mosok gundul. Piye to ki? Ditekoni kok meneng ae. Bener ora, Mbak? Piye to malah arep nangis sih. Ning Tulungagung golek tales. Dhuwur diambung sing ngesor teles. Mangan sego rames lungguh ning tawon. Ati ngenes kepengin kelon. Sego mambu lawuhe iwak melut. Wis kadung mlebu males ndutut. Tak omongi ya. Nek golek bojo golek sing wong lanang sing ngrokok ngene iki lho. Dijamin imane kuat. Telek. Kulino lho iki anggere diomongine mesti ra percaya. Buktine cowok perokok ya isik selingkuh. Ya ta, Win? Ya. Kuwi ngono pas rokok entek dadi selingkuh. Jajal nek rokok ijik panggah setia to. Setia karo rokoke maksude.